Kakang Wirantaka. Senengane karo bojone kok gojekan lho, Kakang. Kakang Wirantaka kuwi ora ono. Sing ono. kok kowe ning kene ta? Lah ya sak karepku aku arep lunga nyang endi wong dalan ki rak duweke wong akeh. Dadi upama aku kala-kala lewat kene rak ya ora apa-apa to. Ning aku kepengin ora ketemu kowe kok. Wis kok njur kepengin ora ketemu kowe wong eneke aku kok. Aku ki goleki bojoku. Pamer. Dupeh kowe duwe bojo. Terus Kok pamerke karo sing ora duwe bojo. Ayo Ben salahe. kepengin. Salahe ra ndek bojo. Biyen mergo wong sing tak antepi nek tembunge saiki mung sesele. Keplok mung sesele. Tegese aku pratela tresna ning dheweke ora nimbangi katresnanku. Ngono kuwi nek arep ngerti. Wong wadon kuwi. Heeh. Tok jak rembugan kok ngono kuwi. Ah iya to. Sapa? Ah isin aku nek arep. Nek arep kondo isin. Oh, tegese kowe iki ya duwe kanca bocah wadon sing tok tresnani ngono to? Iya. Sapa? Ya sesuk aku tak mara karo bojoku. Sik to. Upama aku ora Aku ki ndek bojo. Ora yo ora apa-apa to ngomong aku omongan karo kala-kala nyenggol. Ya ora kena. Aku kuwi nek rembugan banjur cedhak ngene iki luwih temata ning ati. Cah wedok sing tak gadang biyen bisa urip bareng karo aku kuwi jane ora ado saka papan kene. Ora ado karo kene to. Sapa? Lia apa? Tutu. Sapa? Tunggal dene kan ya wis ana sing duwe. Oh, ndek bojo. Kok yo Aku iki kok ya ana sing tak senenge kok ya wong-wong sing ndek bojo. kowe kok yo ora dong tenan to. Kowe ora ngerti tenan kok. Biyen apa kowe ora tau ngrasake? Rasake apa? Nalika awake dhewe isih padha dene nom, nalika kowe urung dadi manten, saben-saben aku ngerti kowe liwat dalan kene tak sawang saka keduan. Kala-kala tak dingkek tak injen. Apa ya kowe iku ora namati liringing mripatku to? Wir. Jeneng ki ya ora dicangking kok. Lah jenengmu ki sapa? Wiranti. Upama tak undang Wir tegese aku ora ya ora kleru to. Ah, lek kaya kiwir-kiwir. Sik. Iki tak cethakke. Heeh. Dadi jaman semono seneng karo aku. Heeh. Kok lirih to nggonku iki mau terus ngeten-ngeten. Jaman semono seneng karo aku ning kowe ora wani kandha karo aku. Saiki aku ndek bojo kok kowe arep kandha. Kowe ora kena. Lah, Duren-duren. Jati-jati. tegese apa? Biyen-biyen saiki-saiki. Nah, nek aku ora ngono kuwi. Apa? Yen aku ora ngono kuwi, Kok ora ngono kuwi? geplak binteng jahe. Karben ku nek krasa penak, kowe meneng wae. Piye? Tak Mergo kowe aja nyalahke aku. Kok lagi saiki nggonku bloko marang olehku ketemu. Ana kelodangan kanggo omong-omongan ya lagi saiki kok. ora bisa. Mergo kowe iki ora duweni krentek sing tenanan. Coba atimu kuwi duweni rasa tresna sing tenan karo aku. Tenan? Mesti ngeblakke karo aku. Tenan ngono kuwi? Biyen. Ya, yen ngono saiki aku pratela tresna marang kowe. Ora. Tenan, wis ora apa-apa aku. Sik ta. Nek saiki Kowe ora gek kena. rembug lehmu pegatan, aku kowe pegatan sik, njur engko gathukan karo aku. Kesenengan kowe. Aku pegatan ya ora tok tampani. Senengane wong lanang ki mung arep nganggo dolanan to? Ya ora? Nek pancen wong tresna kawit biyen legan dodene legan. Ki ora apa-apa. Nek saiki aku ndek bojo kowe tetep ora gelem ndek bojo kok. Kok nyalahke le nganggo dolanan karena wong wedok ki enake ya mung dienggo dolanan kok. Hah? Ah, ayo ngono kuwi. Wis saiki ngene bae. Aku
Kudu kon kok lateni. Uga. Lah iya to. Pisan meneh aku kandha. Aku wis duwe bojo, aku ora bisa nglanggati wong kaya ora apa-apa, aku gelem. Kok gelem? Nek wong duwe bojo terus ngladeni kowe, nek konangan piye? Lah kok nek konangan piye? Ya aja nganti konangan. Weh, ya kaya ngene iki medeni ya. Nyemelangi. Gelem ya? Ora. Pitik ireng. Apa iki dipameri pitik ireng? Buntutmu bal putih nimbok nganten mesemo sedilong kinarya tulak brantane Ning kono wae to? Ya ora apa-apa to. Ora. Ayo. Arep apa? Melinjoti nutu tanggung nimbok nganten Apa kuwi iki? pipi nyorampi Ora diteruski kaya ngono kuwi to? Ma, kebyok kebyok aja. kebyok malang neng dalan sarentek wong ayu. Arep apa? Wis pokoke Emah. sikat lu kok watu. Iki lho. Kowe kok nekat to kowe? Ulat nyondamar kanginan milar milir. Esem nyoden incrit-incrit. Esem kok diincrit-incrit? Malu aku. Murung wong onjo kowe ndang manuta sesuk sore tak tukokke. Tukokke apa? Ayo apa penjalukmu? Saiki tambah ana sing ora ana bakal tak golekake. Tambuhana sing ra ono. Tambuhana sing ana, ngaranana sing ana, sing ora ana bakal tak balekke. Waton kowe gelem heh karo aku. Aku ora seneng karo kowe kok. Kayu gong rineka. Bisa tak teruske to? Janmo. Kayu gong rineka janma bibis bangsa bengwana tri. Kayu gedhe sing dienggo gawe golek bibis bangsa bengwana tri, bibis bang sing sapa ning alas alias kepik. Golek sing kaya meneh. Banyu. Kowe iki ya sembrono. Lah wong mung kon cedhak kok seret wae. Kemangi karya
ingsun lelo-lelo tak gadang iso urip bebarengan karo aku wong ayu Wiranti. Kok ora biyen-biyen kandha ngono kuwi ya? Yam-yam tilampat jrimatan boyo mirah boyo inten. Ular kambang. Ngatok pameri ular barang iki. Iki ana teruse ya Sri. Sri sapa? Sri Wiranti. Ular kambang mangsa janma iki tegese ular kambang, ular sing kemampul ning banyu gawene nyedot getihe menungso. Kuwi lintah. Medeni. Ular kambang mangsa jeneh kok saben-saben dicedhaki malah mung mingkar-mingkur. Aku kena seneng kok. Nora. Ana apa meneh lho? Apa? Goleki kowe malah nang papan kene karo Pugo. Pugo, sik to. Lek kurembukane rong rampung sesuk meneh ki nek njaluk andon tresno karo aku aja meksa ngono kuwi to. Pugo. Sapa? Ha iki mau aku kok caneng-caneng. Kowe kudune mangerteni yen menawa Adi Wiranti kuwi wis dadi bojoku. Polahmu wiwit enom nganti saiki kowe ora mendho nanging malah saya ndodro. Kowe ora trima. Bojomu tak jejawat ngene iki ora trima. Siji anak, loro bojo, telu bumi bakal tak belani, Pugo. Bagus. Yen ngono kowe pancen wong lanang sing darbe tanggung jawab marang kula wargamu nanging bojomu iki wis beda karo Wiranti jaman biyen. Bedane ngono apa? Mergo wis kadung kene Wiranti. Kambek aku. Wiranti. Piye, Kakang? Kowe wis dikapakke karo Pugo. Durung dikapak-kapakke kok, Kakang tenan, Kakang. Wis tak kapak-kapake sak kemenge. Kok terus sak kemenge? Kok aku ora seneng karo kowe kok arep tok kapak-kapakke sak. Aja ning dalan wis tak kapakke sak bujate ngono. Kowe ora ngerti tata krama Pugo ket biyen. Yen wis kepepet ngene iki, berdol apa aku ngerti marang tata krama. Bakune aku oleh siji. Caket karo Wiranti. Mula saiki piye? Nek pancen kowe kuwi ngakoni yen aku kuwi kancamu, yen aku kuwi mitramu, apik-apikan aten. Wiranti pegaten tak rabenane. Saya ndodro Pugo. Lho, iki mong panjaluk. Kudune yen kowe tresno marang Adi Wiranti kaya wiwit biyen. Saiki wis dadi bojoku lho Wiranti iki. Ning apa kowe duwe kapitayan? Kowe duwe keyakinan yen kowe bisa nyenengke marang Wiranti? Keyakinan babagan opo kok keyakinan kuwi? Apa kowe wis percaya yen kowe bakal bisa nyenengke Wiranti? Buktine saiki dadi bojoku, tresno marang aku. Apa sing arep kok nggo nyenengke? Sing bakal tak nggo nyenengke aku tekun, wong tekun bakal tinemu nyambut gawe makarya kanggo nguripi keluarga.
Banjur nyatane piye? Saiki rungokno bakal tak tekoni. Wiranti. Piye Kakang? Kowe milih Wah, nek kono sing takon dimanis-maniske. Ha ya aku milih kowe wong kowe iki Wis bojoku. mangerteni yen Wiranti tresno marang aku. Kowe iki kowe sapa? Kowe kono apa kowe aku? Ha ya kowe kuwi. Nah, aku ta? Ya. Aku pilih kowe ngono ki. Aku. Ora sudi aku milih kowe. Anjir. Aku milih kowe kok Kakang. Uga ki pancen wong ora duwe isin. Adi Wiranti. Ora gelem meksa. Sing kandha sapa? Kowe iso ngonekke aku ora duwe isin. Aku apa-apa duwe. Takoni pancen sing ora duwe mung isin. Uga yen kowe bakal ngepek bojo marang Wiranti. Nanging yen aku wis mletak ning papan. Jandon Ya, aku sajake mung kok anggap loro saudon telu saurupan. Ayo, sepira butimu ora bakal gigrek aku. aja kokean rembug dibuktekake ning papan kene. Ayo. Sing hati-hati yo Kakang. Ayo. Lagine nek tok tenani yo ora wani apa-apa yo Kakang. Wiranti, Piye Kakang? aku mengkis-mengkis Kesel yo Kakang. nandangi pola iku. Bali wae kok Kakang. Aku bakal tekon marang kowe. Perkara apa Kakang? Sakwise kowe dadi bojoku, Heeh. oh metune kok diateh. Rumangsa seneng apa getun-gedung Wiranti? Kok lagi saiki takon perkara kuwi to Kakang? Saumpama aku kuwi duweni rasa getun, tegese aku ora duweni rasa tresna marang kowe. Ning kasunyatane Kakang, tresnaku iki wutuh kanggo Kakang Wirantaka. Mula saka kuwi Kakang, atiku sumpah menawa aku ora bisa urip bebarengan kanggo sak lawase. Aluwung aku ora ngerteni padanging jagat iki kok Kakang. Wiranti, Piye Kakang? ora mung endah sulistya ing warna pasturyanmu, nanging uga luhur bebudenmu. Tetelo kowe wanita kang setya tuhu marang bojo. Kepiye wae kowe iki bojoku Kakang. Kakang, Piye? aku tekan papan kene iki rak aku goleki kowe. Iya. Mbok umpama Kakang Wirantaka ki arep lunga mbok ya kandha apa piye dadi atiku ki ra bingung Dadi Kakang. aku lan kowe iki mau golek-golekan. Aku uga goleki kowe ana ing ngendi papan, Oh. anggonmu bendinane ana ing sendang uga tak goleki. Nanging bareng sak aku ngerteni ku ana ing dalan dipoto-poto karo puguh kae. Atiku gebrongot. Aku dadi nesu, dadi muring marang kowe lho Wiranti. Nanging ngene Kakang, Iya. ora sah wedi ora sah semelang. Siji tresnaku iki wutuh kok Kakang. Tenan. Iso. Ngangsi kukute jagat kowe tresno marang Kakang Wirantaka. Iso Kakang. Nanging ngene. Piye Aku Kakang? Wiranti. Heeh. Aku jane ora mentolo bakal duwe tembung marang kowe. Tembung apa to Kakang? Aku ki bojomu. Menawa ana perkara apa wae kudune rak dirembug bareng-bareng to Kakang. Tak wenehi mangerti. Heeh. Yen Kang Mas Danang Sitowijaya kuwi bakal babat alas mentau. Ing kamangka aku sedulur nom kang kudu caos sabiyantu marang Kang Mas Danang. Aku mangerteni
yen nganten anyar mono ana tetembungan datang ginggang sarambut nanging kepiye maneh Adi Wiranti aku tetep njaluk pamit kowe bakal budal caos sabiyantu marang Kakang Dana. Mengko dhisik Kakang Wirantaka. Iya. Sakwise Kakang Wirantaka kandha menawa babat alas mentah. Atiku kaya jerit Kakang. Panjeriting atiku mergo aku wedi. Wedi menawa aku kudu pepisahan karo wong sing tak tresnani. Aku ora bakal ninggal kowe kok Adi Wiranti. Aku go prasetya tresna marang kowe. Ora ana wanita liya kang tak tresnani kajaba mung Adi Wiranti. Ngene Kakang. Kepiye? Aku wedi kelangan. Iya. Aku wedi pisah suwe karo bojo. Aku melu ya Kakang. Nanging ana ing alas mentok kuwi bebasan. Jalma mara jalma mati. Tur ya ora sak pantese yen jejering wanita kuwi ana ing tengahing alas apa meneh melu babat alas. Kakang. Iya. Nanging bisaku mung memuji ana ngersane Gusti. Menawa tresnamu pancen wutuh kanggo Wiranti. Tresnaku lair terus ing batin marang Adi Wiranti. Aku mung bisa ndongake Mung njaluk pandongamu. Muga caos sabiyantu marang Kang Mas Danang Sutoyo. Alis dari sapi. Ya. Kakang. Iya. Menawa tekadmu wis kaya ngene. Tegese aku lan Kakang Wirantaka bakal pisah. Mula saka kuwi Kakang. Iya. Tak untapke ning pojok desa kae yo Kakang. Mergo aku wedi aku kelangan kowe Kakang. Muga-muga Gusti Kang Akarya jagat ngijabahi pandongamu lan pandongaku bakal kasembatan. Awake dhewe bakal urip sak lawase. Iya, ayo Kakang.